Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun dumateng para pinsepuh sesepuh haji sepuh ingkang hambek dharma saha luring budi ingkang pantes pinundi. Dumateng sagung para tamu sinedahan kakung putri ingkang winantung karahayon ingkang pantes sunbang pakromatan ingkang sanget kawula hormati. Meringganipun dumateng ingkang kinurmatan inggih pisan Sutresna Bapak Ibu Paroki saha dumateng ingkang kinurmatan inggih Bapak Suyono lumeberipun para keluarga ageng pangombyong Siratmojo temanten sekalian sedayanipun ingkang sanget kawula bekteni nyuwun mentangsih samudraning pangaksama ingkang agung. Belingari kalanggan punika kawula kepeksa sumpantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan. Saha keparenga kaluhani gas wacana saha ngambil kamardikan panjenengan sawetawis. Ndun inggih kalanipun nembe wan pangandika kanthi mardikan penggalih. Boten wonten raos kawula ngirangi raos Subasita ananging kawula aparat ngemban jejibahan. Belingari kalanggan punika kawula ingkang kapiji minangka ngembani wuwus sulih sarira sambeting basa saking kadang kula nama Dimas Radi sekalian bilih kawula kadang matur nanggapi paring pangandika pasrah saking Besan Sutresna ananging sadèrèngipun kawula lajengaken atur kita nglenggono treng Pancasila ingkang jumbuh kaliyan kuncarane bangsa ingkang utamanipun agung kana semaning Gusti Kang Maha Agung. Awit saking punika sumangga kawula nderek saha kawula dherekaken bilih kita tan kendatan sangunjakaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng asa dalem Allah Subhanahu wa taala awit paringipun nugraha saha paringipun nikmat rahmat lan hidayahipun satemah wonten ing ari kalanggan menika sampun babar kalujengan katentreman karahayon saha kebahagiaan. Ingkang sedaya kala itu sampun kasarya dumateng para tamu sinedahan lumeber Adimas Suryadi sekarang sedaya para keluarga. Ingkang minangka parangan atur kawula ngaturaken wilujeng rawuh dumateng Bapak Ibu Paroki. So kawula sangat ngaturaken ageng panuwun kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit rawuhipun Bapak Ibu Paroki iwit jengkar saking dalem iwit saking Karangmojo Banaran Kali Jambi Sragen ngantos dumugi papan pahargyan mriki saitu penerangan sih wilasaning Gusti Maha Agung nyarengan lujeng saha kalih saking ngurbidaning tindak ingkang salajengipun kala keparenga nanggapi paring pangandika pasrah saking Bapak Suyono bilih rawuhipun Bapak Ibu Paroki lan sedaya para keluarga ingkang sepisan silaturahim saha ngaturaken salam taklim. Nun inggih salam taklim kalau tampi kanthi bingkai manah ugi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi asesanti nyuwun sih wilasaning Gusti Kang Maha Agung saestu ing mangke anggenipun sami bebesanan. Muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring wilujeng widodaya yuwana kalih sing beda ngantos dumugi ing sak lami-laminya. Ingkang kaping kalih Adimas Radi sekalian sangat-sangat ngaturaken ageng panuwun ingkang tarpami dumateng Bapak Ibu Paroki lan sedaya para keluarga awit ingkang kalenggan menika sampun kepareng rawuh saha sampun kepareng nglarapaken atmaja temanten sekalian awit saking menika munggah paring pangandika pasrah saking Bapak Suyono Purwo Madya Wasana Mitrawaca penggah sawanipun kang putra temanten sekalian kawula tampi kanthi bingkai manah lan bilih ing mangke ingkang putra temanten sekalian mapan wonten ing mriki saestu badhe kagulawentah saha kabaring wawarah ingkang supados ingkang putra temanten ing mangke saestu saged njumbuhaken sesarawuhanipun wonten salebetipun dukuh lelesan khususipun wonten ing RT 3 RW 7. Ingkang salajengipun Adimas Radi sekalian kanthi raos nalasaning manah anggenipun kendhat nyuwun sih wilasaning Gusti Kang Maha Agung saestu saged hanjalari dumateng putra temanten sekalian
Ing mangke pun sami jejodohan muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring wahyu jodho ingkang sejati. Kemahan pinarang hatut runtut ngantos dumugi sak lame-lamenipun. Buang kantor runtut saestu saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ingkang salajengipun kala wau Bapak Suyana paring pangandika bilih rawuhipun Bapak Ibu Faroki ingkang nganti sedaya para kulawarga ingkang saestu mboten wilangan cacahipun satemah damel repotipun Adimas Suradi sekalian. Adimas Suradi sekalian salebetipun manah mboten wonten raos dipun repotaken ananging dawah poso wangsul rawuhipun Bapak Ibu Faroki lan sedaya para kulawarga Adimas Suradi sekalian tuwuh raos bombong bebek bilih manah kang tanpa pami. Awet rawuhipun Bapak Ibu Faroki lan sedaya keluarga saestu mangke badhe paring donga pamuji dumateng lekasipun Adimas Suradi ingkang katembe kagung hajat. Mugi anggenipun hangande hajat Purwa Madya Wasana pinarang sih nukiran Gusti tansah pinarang wilujeng widodо yuwana kalsing beda lumeberipun dumateng panjenengan lan kawula. Pramila dumateng Bapak Ibu Faroki lan sedaya para keluarga ing mangke kasuwun ngecakaken anggenipun sami lenggahan saha kasuwun ngantos dumugi purna kadaring parajan prasaja wonten ing ari kalenggahan punika. Kajaosaken menika rawuhipun Bapak Faroki ugi kepareng-pareng saking sih kadhareman ingkang karupi buga sedaya kala ugi kala tampi lan mangke kala aturaken dhateng ingkang kawogan. Ingkang salajengipun bobleng mangke sampun purna wontenipun pahargyan prasaja Bapak Ibu Faroki lan sedaya para keluarga pareng nyuwun pamit badhe jengkar saking papan pahargyan mriki. Inggih Adimas Suradi sekalian sedaya para keluarga salebeteng manah tebih saking raos sing panundung ing mangke kunduripun dherekaken wilujeng kundur. Mugi samargi tansah pinarang sih nugrahane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinarang wilujeng ngantos dugi dalem saha kalih saking rubedaning tindak. Para pinisepuh sesepuh sangya para tamu sing dan kakung putri ingkang menantung karahayon. Boblih wonten karing kalambantiko saestu saged kathah anggen kula matur. Ambu bilih anggen kula matur ngarsa panjenengan lekas ngantos dumugi pungkas kirang nuju prana. Awit atur kawula saestu wonten cacat cepet ceket jejiring basa parama basa awit kawula sanget nglenggono kathah kekirangan saha jubling samukawis awit saking punika kala tansah mawantu-wantu nyuwun agung pangapunten ingkang saageng-agengipun. Pramila dumateng kinang ingkang kinurmatan inggih Bapak Ibu Faroki lan Bapak Suyana sak sampunipun rampung nggih kula nampi kawula suwun pinarak lenggah wonten papan ingkang sampun kasemektaken so kasur ngantos dumugi sak paripurnaning pahargyan prasaja wonten ing ari kalenggahan punika lan minangka pembutuhan ngatur wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.